Ini urung tau goreng doket dhewe. Ya doket bebek niku surplus Pak. Wong bebek 240 talokan nembe cepet kaget dandan wis ndok 120. Cara ngomane kene wong pitu dadar telu berarti kelong selikur. Iki iso adol 90 songo. Kanggo sama pengloro pemeni 19 karo 18 karo 18. Berarti 19 sangat. Oleh matematika rada pinter. Ngawang ngene iki. Untuk soal satu tak garap, insyaallah bener kabeh. Selama ora dikoreksi. Tapi pada dikoreksi malah salah niku. Mula panjenengan yen pengen nonton kancane wapi aja dikoreksi. Aja diwiji. Oh kayak gini berarti koreksi. Tak coba ini HP boten mau. Berprasangka. Pun. Terus akhiripun seperti Pak. Jadi kula matur, iki ora pemakai ora. Kula ngantos seperti mawon. Mboten nate ngertos lan takon gajine bojoku. Bismillah. Jadi Allah niku nggapelaken kula masalahipun napa? Kula ora tau aneh-aneh. Enek barang yo ora milih. Kula rada bejo niki perkara peten MBG. MBG turah api tak lebokno kantor panganan yen turah lebokno kulkas aja go mulih. Ya liyane kan pengen go mulih, kula mboten sik tak go mulih pokok. Kan muridé 450. Ompreke 450. Yang telu itu bisa dapat. Lah niku cah sakniki yen mangan domok. Sego ora doyan. Enek-enek dikentaki mawon menika wong mboten doyan ya tak jero tak gakno bok. Tak lebokno bok tak sik niku prak-prak go mulih go pakan mentok. Jadi kalau dhe mentok kalih niku wis 100 enten. Niku pakane MBG Senin nganti Kamis. Ya cuma Sabtu Ahad niku wis ora duwe sokongan mergo snack metu. Isen boten Pak. Nah, orang isi daripada jadi polusi tanah, polusi air, diaman. Selesai. Jadi non sewu, bapak-bapak, ojo kulino jagane pendapatane bojo. Engko ndak tambah pemain. Biasanya bojo niku anggap duwe dhewe biasane rada ngeyel. Niku duwe. Kalau monggo sareng bali niku ora usah susah. Yen kira-kira ora ndedek ora usah ndek pepinginan sik dire. Sing marai mumet niku ora ndedek gegaruane kokean. Sing arep tuku pit motor, sing arep gawe omah. Lah pripun Pak bojo njaluk omah, gekno gambar nggon MMTC. Ora ndedek yo golek gambar kan paling 20.000 ukuran cilik mawon. Calon rumah masa depan atau rencana rumah masa depan. Pak omah piye lho rencanane ngene iki. Lah gawene kapan? Ya nenek duit. Lah iki go ngene supaya ora susah ora sawangen iki. Ewa dene nganti mati ora dadi yo wis kuwi garis dhewe semono nyawang calone. Oh coba nggo pin motor ganti golane MMT kon gambarke template plek lho iki rencana tukune pin motor sublet. Lah duwite ya nenek. Ya nenek nontono gambare sing. Nanti gambar ketilet karo model anyar to. Model anyar metu gambare cek kuwi mawon. Dia nyusun suprae gambare suprae ganti-ganti nganti ketinggalan. Lah aja tuku wis ganti acara. Mumet pripun rasa sedih. Pak bojo kula niku mboten mulih-mulih niku yen metu bengi mula panjenengan yen bar salat isya dandano. Yen perlu bojo nganti ora betah ning jaba, lah dandan ora lumbrak-lumbruk. Dasare mambu gantung. Dandan ra cekel. Panjenengan dandane kalah-kalah besan. Arep besan dandane wae ning omah lumbrak-lumbruk. Ya bojo pilih ning jaba, golek hawa beda. Yen perlu taren, Pak. Iki salat isya rampung, pripun?
Rasane kados pundi bengesane kula malang napa mujur. Sopo ngerti selerane bapak niku pilih sing mujur kan kaya mimisan lho ya. Dandan ora malah wong nak ngono ya gane ngoman lho. Gane ngoman aku dari nak ngono. Ngombe. Lah saiki ngombe dilokno. Mungan mangan dilokno. Terus kon ngopo coba? Kira-kira mun sepiye kakung dilokno. Mungan mangan ngombe ora turu. Sumpek banget. Sumpek. Aja ngono. Ya, Bu. Digawe mati mawon. Wong males ya, Pak. Lah curane males supaya ora males. Niku dikon latihan Pak Kudu. Sesuk-esuk tanggal jam sampe isa-isa ubah-ubah kira-kira kaya apa men ngrasa. Niki ora usah sedih. Ora usah gagal dijol. Lah nggih, ojo malah entuk kuwi kan wis galak tembung dijolke dadi galak tembung ari tengkire-kire tambah kan. Terus kesakitan loro. Loro niku serasa awake kok ujian kalau loro sakit. Panjenengan sakit ora sang brugo-brugo. Apa wong bojone ya godhok banyu. Wong sehat ora godhok sing brugo-brugo. Bu panjenengan kula matur bektya karo bojo kaya apa lakone bojo cepak ana ujukan ngendi. Najan to ora nyenengake dia nyepaki ganjarane bukti. Lho yen nyenengake nyepaki biasa. Nek gambar keadaan, Pak. Kulinane dhewe niku duwe sikap apik yen kono apik karo awake. Justru ketika dia sikap ora apik awake dhewe apik itu rahmatnya luar biasa. Kok bojo dolan awake gekno ujukan. Lah ora ngene dhewe sehat agak ujian. Loro wae tekoke butuh banyu apa ora? Masyaallah ya Rabbi. Wong loro dadak ditakoni itu. Ya ditukokno wedan jae paling 5.000 wis dadi angete Allah. Oh waktu tukokno kencur pai agak wedan kencur yo men apa? Dorane men lego. Kok sesepae keroki lho enak iku lho. Ora nganti njaluk wis ditawani. Aja ngombe wedangan, ya betul kagene. Masyaallah ya Rabbi, apa ngono biaya. Iki dibojo sing tak kandhani mesti rada-rada kuwi. Dadi lara niku yen kula ya biasa-biasa mawon. Bojo kula ora ngerti, Pak. Kula lara mboten ora ngerti. Pas ya mok kula butuh turu. Dadi yen awak mesti menawa butuh turu rampung awak enteng. Mula panjenengan yen mboten gangguan asam lambung yang konsumsi bawang itu bawang mana rambut itu bawang mana cita prek bawang mana ngeten iki Pak kula gane kulino ora sarapan ning omah soalnya bekune ora nyandak ning telat jadi ngetas niki tak kai bawang mana kenapa bukan yang sekolahan bar sarapan lagi mangane tadi kita juga ngeten to cita ngeten iki prek itu prek kangge latih terus dijual-jual diolu. Awak enteng mungkin. Sing kakung-kakung iki kok ora iso ngalor, rasa susah, Pak. Ngidulose. Padahal ngidulor kan kuwi ora iso ngalor. Mosok omahe kene ngidulor babas apa. Tapi kan nemen iku. Penak lho nek ngene, Pak. Mula yen kok kulino terus sampai yang tertusuk duri pun Allah akan mengampuni dosa sesuai dengan yang menimpanya. Jadi apa piyambak niku keadaan apapun ujian Allah adewe sabar ikhlas diresiki dosane imbang kali ujian. Paham ya? Duka cita ya ono duka cita. Kelangan keluarga, kelangan bondo, kendalalah ndok emas lali. Wingi kanca kula niku wong piknik kok nganggo gelang yo gumen. Piknik nganggo gelang. Gek numpak jeep itu kan saka pantai rene nang pantai lho numpak jeep kan polahe macam-macam. Gelang juga ora ngerti. Utawa nyopot kaos, saleh kan kaosnya iso ndudut barang gelang itu kan ilang.
Delalah ilang mawon, golek ora ketemu, tasik keri coba. Dia niku guru ya bisa sithik ngoten. Lanenan kok. Coba. Ujian niku ya pon innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ben kadang kula niku wedhus mati men kerep ayo ya. Nggih, Pak. Mati. Nah, ora mati tak pateni kok. Lah itu pesenan. Ya, kan? Niku ujian. Terus niki kanjene sing sepuh-sepuh. Nggih muga-muga ndak bener. Lah gini ya. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza aradallahu bi abdihi khaira ajala lahu aqubah fid dunya wa idza aradallahu bi abdihi sarafan saka anhu bi tabdir hatta yuwafi bihi yaumal qiyamah. Manawi Allah nika ngersakaken kalanipun dados tiyang sae mila panjenenganipun Allah badhe menyegerakan iku ngendang-ndang nyempetke siksane wonten dunya. Jadi nuwun sewu. Bejang maneh kang sapa-sapa niki kok sregep nang masjid sing ngaji kok sakit. Ampun muni galuh. Nang masjid yo lorone kaya ngono. Allah menyegerakan siksaan. Jadi ning akhirat ora bakal disiksa, yakin. Terus jangan rasa khawatir. Lupa itu, sholat tahunnya masjid atau sholat mati gampang, bukan ukuran. Paham ya? Enak sih mati gampang Pak, wis ora sholat ora ngaji, mau klinipen ban bis. Mati ya. Gampang rasane lara normal. Jadi mana Allah ngesaken tiang niku jahat, jengben bakal dituntut ditangguhkan dituntut wonten akhirat. Nggih. Ayo piyambak menong imami masjid imami salat kan. Adalah nuwun sewu akhir uripe iki lara suwe. Ora sandadak metani kae dosane apa. Itu hak Allah memberikan siksaan lebih awal. Tentang akhirat lancar. Kira-kira piyambak ning donya lancar, akhirat saruwet. Niki keyakinan, mila mboten nggih ukuran wong apik yen lara, kuwi dosane nggih bener dosane akeh. Ning Allah nyiksa sik. Yen ben akhirat ora bakal disiksa. Lah umpamane donya niku sakit, ijek elep kancane, bojo ijek sok ndulan, banyu tapi nang mriko bapak tidak akan kenal anak, anak tidak kenal bapak gue nasib dhewe yen kula umpama bareng disuwun ya aja disiksa donya aja disiksa umpama disiksa donya alhamdulillah akhirat los. Hadis riwayat saking riwayat Tirmidzi. Paham nggih? Pun ngaten son titik titik suara mboten liya-liya kan. Oh titik terjemahane macam-macam kan. Lagi sak tembung niku iso duweni arti benten-benten tergantung gathuke karo tembung napa. Yen iki wektu titik berarti wektu wis tandha yen wis masuk salat. Ini ada tak baca. Paham ya Pak ya? Moga istiqomah ngaji notati niki hadise kathah pakai sabar iku. Niki dereng rampung. Nembe beberapa hadis kula sampaikan supaya kita gadah bekal referensi urip iki nggone ujian. Yen sabar luwih utama, yen nesu arep mampu. Wong lara nesu tambah mumet. Mila kula matur, mangke maneh sakit ampun dipikir. Yen lara dipikir kesuwen manggone ning awak, ora lunga-lunga. Kaya tamu ki yen lara dipikir ora ndang mulih, soalé dijugoe dimani mesti pamitane suwe. Nek ora tamu ora dipikir mesti ndang pamitan ora ana apa-apane kan. Ngeten Pak, ngeten Pak. Ngeten. Yen rasakan nang klinik antri. Panjenengan konsentrasi diceluk. Kalih panjenengan antri karo dolanan, kira-kira rasane cepet ndi? Cepet kalih dolanan, mergo napa ora mikir diceluk.
mikire dolanan apa nek ceklane HP ngerti diceluk. Paham padahal wektu padha ning rasane beda. Nika alat deteksi kesehatan paru-paru 50%, 75%, 90%, 100%. Jenengan ngegeng napas nonton iki ora kuat, suwen, tolah-toleh ngono karo rambekan iki dhewe tekan 100. Tak warai teknike. Paham ya? Mila nuwun sewu, urip niki ora sak mikir banget mentoyong dilakoni apa lakon. Mungkin tekan di diwancine garis pati. Ora krasa lho kok wis mati kan. Ora krasa niku. Nek panjenengan sepanen terus ngenteni mati ora mati-mati. Poso dia iki bakdo ditunggu-tunggu suwi wae kok ora bakdo ditinggal ngopo-ngopo ngerti bakdo yo. Iki sak poso lho. Ora krasa kan? Ning kapan posone wis suwi. Nek ora gagah tekan. Paham? Nah terus nih, buatan kabeh nyuwun prisa, buatan nggih pun alhamdulillah. Kesematan nyuwun pangapunten. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.